Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, iki ceritane mangan sego gaplek, Bos. Oh, sego gaplek kaya apa? Ngene iki, Bos, sego gaplek wong desa. wong desa ngene iki lho. Iki karo apa namanya? Kabil. Kabil dikei uyah. Ali di tol. Malah ning wangan. Wangan delok apa to banyu sat kok. Ngene iki Bos mangan sego gapleke wong desa ngene iki. Biyene jaman biyen ngene iki nem ya. Heeh. Biyen kene beras. Ku nek beras Bos biyen. Jagung gaplek. Wis kuwi biyen wong desa iso ngono mangan. Kuwi biyen mangan sego gaplek iki wis pol wareke karo sego jagung. Sego jagung karo apa biyen iki sego gaplek karo jangane tempe. Ulo kuwi wis. Kaya rawung lho, Bos. Urap, Bos. Urap. Segane gaplek, jangane tempe lambe urap. Wis kuwi. Goreng balur. Wis mantap. Wis pol enake biyen iki sing ngene jaman. Jaman cilik aku, Bos. Cilikane wong-wong biyen ora enek beras wis ngene iki. Gaplek, sego jagung. Wis kuwi. Telo disawut. Telo Heeh. Telo disawut bidang. Terus Ya terus dienggo sego. ke Ora nang apa. Oh, ngono. Heeh. Jangane sak pethoke. Jaman biyen kok. Wis biyen iki ora enek apa ya. Apa blonjo ora enek ya Gak biyen. enak. Kok blonjo? Oh, ngono Bos critane iki jaman biyen iki ngono. Zaman saiki penak, sanek bakul. Zaman biyen renek babar pisan. Jangan apa to biyen iki ora enek jangan lho biyen. Lombok biyen mbok enek ora lho. Lombok iki nandur dhewe. Jaman saiki kan ya wong bakul wis bak kok. Heeh. Nandur bakul hak itu. Jaman biyen apa to ublik biyen ya. Heeh. Ora enek lampu jaman biyen iki. Ublik. Ublik peteng dedet nang klipe bar magrib wis peteng dedut. Kaya gua. Ya akhire ya alhamdulillah sanek listrik wis omahe padha apik-apik. Biyen jaman TV sing kene sing duwe biyen ya. Sing duwe Parasisno karo nang kecamatan. Karo Ibu Santok ya. Wis Pak Dahlan sing pertama. Padahal Bundan sing nggone lentu ya. Mbahane lentu sing duwe iki. Ono sing delok bae ya sak desa delok kabeh. Oh iya. Nggone lentu ya biyen ya. Iso to mbahane. Pak Ndan. Pak Ndan sing duwe TV jaman biyen. Sing delok lho bae ya sak desa delok kabeh. Pengen roh TV iki kaya apa? Iya ta. Iya. Bar kuwi kan lah pae wong telu sing duwe. Wong Telagan ade kono biyen. Masa pendek biyen kan lali ya. Ya Busis, Mbak Endang. Wis kowe wong kene to bungane lentu sitok les Telagan. Parasisno. Ya. Nggone Piambang. Nggone Mbah Kasmidi. Oh, cedak gede nopek ya? Heeh. Ngene nopek ngalor ka. Jaman biyen. Oh. Lah aku gendong utama sentuk-sentuk pengen delok TV kaya apa ya, Mak. Anu tak delok ya, Yung. Delok TV kaya apa rong TV, Yung. Anake cilik kok aja delok TV. Enggak jenenge wong pengen ro Yung kaya apa. Jaman biyen oh alah. Saiki angger irung duwe TV. Ya saiki wis apa to? Padha duwe TV. Pelaku
Mlaku gue senter kok lau dalan sing makadaman ke ya. Heeh. Nek udane tetep yo delok lho wong. Anggere film desain jaman biyen. Mbahmu Mbah Sahin 6 godhong gendongi tuki 6 terus apa ya Mas? Saya digendongi teng Serentuk jaman biyen. Pak Heru Pin. Oh ya Pak Heru ya. Heeh. Pak Heru nggone Mas Udin lho biyen. Wis akhire suwi-suwi kan tuku jaman biyen tuku TV iki larang. TV-ne TV sik berwarna kae ya. Ya iso to jaman biyen. Hitam putih. Hitam putih apa berwarna ya jaman biyen? Berwarna. Gue lali biyen ya. Oh, gak cilik-cilik kok. Ora kuwi berwarna biyen ya cik delok di film ning Telagan. Cik sedih. Geruduk-geruduk gone temon kae. Mbak Las e. Heeh. Ben minggu mesti meruput rono. Sambiyan iki delok TV teko Telagan. Arep pengen roh. Pengen roh TV, Bos. Ya piye nae ta jenenge. Jaman biyen kok. Jaman biyen iki ya susah ya, Wong. Sing anu apa jenenge? Kok ngarep mangane reneng kok kon tuku TV. Mangane susah jaman biyen. Biyen renek telo ya ora mangan. Sebetulnya ning bawon kabeh. Biyen ning Bendurian kae ya mlaku. Laku to jaman biyen. Watune sik gede ya. Jaman biyen yang mlaku ora ana sepeda kok. Ora sing duwe sepeda biyen, Bos. Ceritane ngene bagi bahas jaman biyen, mangan sego gaplek karo sego jagung, Bos. Wis pentol kae ngejak ning wangan mbuh golek apa. Ben sik jaman biyen terah TV lho susah mangan iki. Delok TV wi. Wis ngene Bos ya aku tak akhiri dilanjut lagi. Aku mau nusul Paiman ning wangan mbuh ning kono enak apa kan aku gak ngerti. Sing ngejak rono ki nyapa ya? Aku kok penasaran omongane Paiman iki nyapong. Ya sing ngono Bos ya engko ditonton lagi video sore hari ini ya. Bahas zaman dahulu. Ki bahas zaman apa nom? Zaman dahulu ya. Oke Bos. Ditonton video ini ya. Ki bahas zaman dahulu Bos. Wes dilanjut lagi. Wi piye ta piye bahas apa ta jane? Napa cek wis cek? Gaem. Napa em? Bahas apa ki? Jalan main, jalan karo main banyak lah bangun. Terus? Jalan besok. Kok dicor seret. Oh, ngono. Wih, Bang, bisa jalannya kan kita di kutau besok. oh, kutha, Bos. Ya, ceritane iki Jalan, di kutau gede kan iki jalannya omboh. ya ketok ya. Mangan ya ora diles yang ngene iki pancet. Ya. Kok mosok menggok nih dalane. Ya menggok ngepan piro iki. Dile mangan. Kok rasi nek menggok kok rasi nek. Ya. Menggok ora nek. Ora yo menggok. Menggok nek. Anu menggok. Idul. Daem ki karo Muji ki bahas dalane nggone Mbah Yai Take, Bos. Ora karo takok nek kok. Banyak. Oh, ya em gak apa-apa em. Ngo menawi tak takok Mbah Yai. Kono menggok ini. Idul. Oh, ngono, Daem. Wah, kono iki dicor. Cor ora. Pangan kono isi ngono. Bisa cari kok. Dadi kene karo kono dicor. Ya ora karo dalane om. Soale kandel ora demen-demen banyak. Oke masuk kene kono kuwi mbok kuwi teko kene. Teko mbok. Yang kayak ombon ke cor. Lah ngono gak dicor kabeh. Ya ora. Kare iku pe dalan tak wis ya ombone tak kira kono. Ora iku. Oleh sampe nih, kowe teko kene, iki teko kene. Ya. Ora dicocok dalan ini. Mobil putoe pe kandel. Mobil ombone pira ta mobil kan. Ora orang pura.
Ya mobil ombo ya. Mobil apa ya? Iya, mobil gede-gede lah, truk. Mobil apa? Bis apa Yes, Bis ya bis. Bayahe kan di bis loh. Bis. Janur kuning melengkung. Siapa ya? Ini Rian. Oh ngene Rian Piti. Saksi Bolo. Bis karo elep. Hmm. Ngene. DM sing tinggal sing anu di. Sedih. Kene sih rencanane DM. Rencanamu di? Hah? Rencanamu ki di dalane? Tapi lho rek atas minggu dalan iki maro. Oh, Jati ki lang apa? oh kates ki bos jir rencanane. Berarti kok ngene, sret menggok koyo rosi, terus kono menggok lecet. Oh ki berarti ki ngene. Umur gitu kan, darat lho. Heeh. 8 meter. 8 meter apa? Ja, pelem ki ilang, pelem ki. Hilang kita tak belum nih kok. Gak apa? Oh no. Masih pelan dhewe kan. Cilik. Mane pelan engko ngidul. Lah kan kok berarti cor kabeh ya. Oh berarti DM ki berarti arsitek. Yo arsitek. Bayi kan ini moro kok. Apa nih piye? Telepon moro kok. Piye telepon piye? Telepon batore. Kok piye tangane piye? Ya telepon pencet ini tuh ngene. Oh ngono. Telepon moro dhewe urip. Oh sertane DM ki arsitek bos. Oh berarti sing nyekel gambare kowe M ya. Ya aku karo Ndak apa? Ya betul. Jadi kan arsitek kok. Ya arsitek. Kata siji ya ilang kata Wih, siji. lah ya kuwi. Jadi ora ilang. Ya kuwi jerine DM wis ro arsitek wis kan. Ki kok resik kok kini kok resik. Gak 8 meter kok. Gak resik. Ya ora kok 8 Kok meter. kalenan ora? Teko kalenan ora? Kok kalenan. Ya. Wis arsitek bos. Lah orane menggoe kaya dadi tutup si kalenan iki kok. Wis Lah piye? gak wis. Kok masih kan ngene, sret megok ngene, korosi, terus kono megok nek sret. Ya. Ya betul em. DM ki wis duwe gambaran angan-angan karo Mbah Yai Takim. Wis. 8 meter iki tak dingin. Durane ngelek. Iya, betul. Kulane jipen lho. Berarti keduke malah gunamu kok. Ganti gunamu. Gua dilek nanti karo urusane bisa. Ya. Lagi sawah ki ditutup ae iki. Betul. Ora. Aku jane ora kula karane edok. Di. Karena itu sopo? Nom iki duwe sing anak edok. Oh ya. Kalimantan kok. Jane kok. Ini kan di dalan kok. Masa em langsung telepon. Langsung telepon ngene teko em. Gak masuk kok kene kan mobil masuk kok ngombol. Ya ya tak dalane iki kok. Oh, sertane DM. Wah, DM ini arsitek bos. arti dhewe sawah jane sawah ndi karo. Ya em betul em. Dalane pas atas sih Oh, jero. dalane jane iki nang olah. Masak nang mae kuwi kok. Ya. Ya kok iso. Iso tembok kok. Pangga diguso. Ya ngono bos vlog sore hari ini sertane iki kan bahas zaman dahulu terus tiba-tiba apa jenenge DM iki wis duwe rencana nggambar arsitek bos ngono Mbah Yai Takim mangane kuwi ade dalan. Ya wis tak akhiri bos ya vlog sore hari ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.